Sugeng rawuh, sugeng dalu, saderengipun kula aturaken kagem Mas Hadi saking Purwoharjo, saking Sambirjo, Pak Natijan, Pak Suryo saking Bangu, ugi sedayanipun kula sampun rawuh. Mbak Anggun monggo. Terus ajeng menika. Pesenan saking Mbak Manten. Ndang. Jalan ditabui, Mbak. Minangkani pamundutan spesial kagem Mbak Nadia Jessica. Apa aku kurang gati? Apa aku iki kurang sayang? Katon di Krisno mabah, katon di hatimu tiba-tiba. Nyanyi sih.